Ikhlas ngawulo marang jeneng ingsun. Ayo duduake pengapesaning Usir Mandaruki. Inggih. Nyuwun bungi pangapunten saderengipun Gusti. Kula kok dipunwartani meminter ngaten mboten. Inggih. Jenengan matur ngaten broko. Inggih, ya nomen. Pekaten wonten cerita sakedhik duk nalika kakang Dasamuka meguru dhateng swargi Subalinaka. Iya menika cekak aos kiwala kakang Dasamuka menika menika kepincut elmunipun Subali. Peperangan rinten ratri Subali dipun pulimpung menika ajur juwer dadi sak walang-walang ning Gesang Malih kesengsem kakang Dasamuka. Ajine gadah aji napa. Lajeng kakang Dasamuka cekak aos kepingin dados murite Prabu Subalinaka. Iya, banjur koyo apa Gunawan. Lajeng kalian Prabu Subalinaka, kakang Dasamuka dipun bisik kalian aji Pancasunya. Nanging cak badanipun dipun paringi aji Pancasunya kakang Dasamuka menika dipun ingetake kalian Prabu Subali ampun dipun rapal sak dalan-dalan watek kakang Dasamuka. Aji dipun rapal kamanungsan wujudipun ngeneika. Usir Mandaruki pramila saktinipun boten limrah. Banjur pengapusaning Usir Mandaruki kaya ngapa Gunawan Anoman panjenengan maju wonten ing alun-alun Danaraga. Usir Mandaruki panjenengan prekes mangke Anoman lakbir Sophia mbok inggih. Mekaten sinuwun kula nyuwun pamit ajeng tambahi pangestu. Ah pangestu sing ati-ati Anoman. Sampun dipun paringi katrangan-katrangan perkawis pengapesanipun Usir Mandaruki. Tepat lewat orang lerwakake rasa Trenggiras Raden Anggila Penyerep Usir Mandaruki dipun prekes alih dadi aji-aji Pancasunya panjeneng wonten agandeng Anoman kuwi kadek bayaning begawan kami wono.
bati ngalono rantak-rantak ing jagat raya. Umur ing jamu omong soko bahaya. Senopati dikaya kabeh wadah kubur onoran jengkurah tanggolon tuh jeng kiai ulo ngaturakan kabar diwas jeng kiai kadang-kadang kabeh aja ana sing rewang marang
Ponco karakwi kita adepane dhewe kakak. Nggih, sing atos-atos dono. Tansah gede, hawa kanap suning diri. Pirsa, Prabu Betrorama papat rendakane lumampah wonten ing tengahing alun-alun Danaraba. Dipun lepasi juparing Nagawangsa pas dadane ing ngriku Prabu Betrorama keblat sakti nalika Kresna Wangsa ngoyot ana hagane Prabu Betrorama. Jemonten hangganing sinuwun Prabu Betrorama menika ngoyot mboten saged dipun bedhol. Lajeng usadane apa Gunawan? Anoman panjenengan upadi tambanipun menika wujudin rong loto maos sandi. Panggenanipun wonten pundi? Panggenanipun wonten Gunung Kawi Agung Sejani jenengan padosi waktune menika sampun mepet lan oman ya tak boleh aneh
Kadunungan aji-aji Pondo Lino menawi mangke Sinun Prabu ngelepasi jumaring sirai dosa muka ngekakang dosa muka amun nyatus dabantoro panjenengan tamani mangke pejahe kakang dosa muka panjenengan silamakan wonten Gunung Siem. Thank you.
jumpa aring kalian Prabu Bathara Kompas bulir pedon hel awak Bathara teno sirangin lebu ono solo selani wulu teno soroting yang suryo Prabu dosa muka horim aneh tambah diktoyo mula dan dosa muka sebab dueni sira sepuluh nyawa rakyat sepuluh thank you.
Gunung Sim. Silemi Hanggoro dados Sim menika wujudipun panjenengan menika tentrem dados Malendra wonten Pancawati boten wonten ingkang ribeti boten wonten ingkang ngrusoni dados wayu mawayu hayuning bawana wonten ing Pancawati Anoman ya Suro Dira lebur dening pangastuti Anoman aja kesuwen ayuh kumpul ana ing kedaton Pancawati Anoman Joy Brother Aken Jiun Ini kisah tengah aku mau
wong berwater konsekuen ngaduti wah panitia kompak akon wabes seragaman belakon kalah belakonnya dalangnya kalapi wis takoni kian pokoknya hebat sip kerukunane kekompakane wis tak jempol pokoknya iya bisa idina disambung manena ayo podo sesanti rajo rajo selami selami nyora rahayu rahayu rahayu.